Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Kowe durung tau ngerti karo Baladewa, durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Hubungan kece menungso nantang karo Baladewa. Dine Setiwati ayo tinjung akhirat nyawamu. Newang Sukmana mangadina luwih kana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake gugup sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Oh, nuri diweji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati nimbali dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan pun Patih Udawa. Keparenga ingkang abdi jumadhong dawuh pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati. Nuri Kakang Patih Udawa iya. Kadiparen anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negaring Ndarawati. Kakang Pati Udawa murudyake matura marang panjenenganing ingsun samendang aja ngantun ingkang karempit. Kakang Pati Udawa mrawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angucewani. Para kawula sami sayeg seka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndarawati medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat akhiripun sami gegeladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Nuri diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggaling sun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggira ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Patih Udawa. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabektinipun ing abdi kunjuk ngersa Paduka Kanjeng Diweji sesembahan kula ing Ndarawati. Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndak tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa prayogakna nggira ngadhep kawula nun. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan. Nun mangke Kaka Prabu dereng sawetawis dangu rawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sembahan kula. Kaka Prabu pengayoman kula ing Mandura, Kaka Prabu Baladewa. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sesembahan kula. Kaka Prabu ing Mandura, Kaka Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat Pathik Indradela Dewaku. Yo, Yayi. Ndak tombah karya bombong penggalingpun Kakang siat diatur pasegan tumraping pun Kakang ing Mandura. Wis tak tampa kanthi legawaning penggalingpun Kakang. Monggo parenga pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk ngersaning sira Yayi Prabu Ndarawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kula pun dicundhaka panglingga murdhan dadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung Kaka Prabu kaskecakna anggenjengan dika lenggah Yayi Prabu Kresna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ing Projeng Ndarawati dina samengko iki, Yayi Prabu Ndarawati. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni Demawaing Tawang Tuwang. O Prabu, nadyan ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba, kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming pangabekti kula kunjuk sandhapepada Paduka Kanjeng Prabu ing Mandura. O Prabu Baladewa. Anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Samba wis ndak tampa sira ngaturke bekti kalawan wong tuwa ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae tampanana kusuma kilat muka. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakna anggenjengan dika lenggah wonten ing Datulya Projeng Ndarawati dinten sakmangke menika Prabu. Yo anak lanang kaya wis ora kurang prayoga praptaning wong tuamu Mandura ning Projeng Ndarawati. Kaka Prabu,
Nadan ingkang rayi garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura. Kadangipun Kakang Setyaki ngaturke bekti karo pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestu ning Baladewa wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasandursan. Mugi kasekecak nuwangken jengandika lenggah. Yo Setyaki kaya usura ora kepenak. Praptaning Baladewa ning Datulaya Projeng Darawati. Kula nuwun sewu sinuwun. Nadan ingkang abdi pun Pati Udawa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji. Kakang Pati Udawa nggih kasinggihan mekaten. Kakang Pati Udawa wonten timbalaning ngadhawuh. Yen piranganing para nayaka Punggawa miyang kula warga Ndarawati ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Munggahe Yayi Prabu Kresna ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa jernyatane Yayi Prabu tinemu taruna tinimbang Baladewa ing Mandura. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Pati Udawa ngaturake bekti lawan Baladewa, ngaturke sembah lawan aku, aja lara atimu, aja lara pikirmu, sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Lajeng kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula menika nandhang kalepatan tu menaping negari Mandura, kula aturi paring dawuh. Ingkang abdi nampi pidana menapa kemawon kula mboten badhe selak, aja kaduk ati kajron menapa. Yektine Kakang Udawa ora duwe luput tumraping Baladewa. Ya mung njumbuhke kelawan kahanan. Yen ditonton saka akeh umur mesti wae sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ingkang tinemu werda ngaturke sembah kelawan ingkang tinemu taruna. Luwih-luwih nalika Baladewa durung dadi nalendra urip ana ing Widara Kandhang gira luwentah dening Bapa Sagopa bareng kelawan Kakang Udawa. Akeh kawruh sarta ngelmumu ingkang wektu dina iki dadi panjurung nggonku tetep dadi nalendra negara Mandura. Mula akeh nggonmu menehi babakan ngelmu guna kasantikan guna kawijayan ingkang migunani tumraping Baladewa. Mula Kakang Udawa yen to Kakang Pati Udawa ngaturke sembah lawan Baladewa yen aku wani nampa sembahe Kakang Udawa, dosa apa ingkang bakal mbok sandhang? Nanging nadyan Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura, aku ora bakal wegah ngaturake sembahku kelawan Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika estu menapa namung dapur pangandikan ingkang boten ingkang saestunipun diweji lahir batin. Aku ngaturke sembah kelawan Kakang Udawa, panjenengan menika nalendra. Aku wis ngerti. Nadan aku ratu nang aku ora isin ngaturke sembah kelawan patih, ya kuwi Kakang Udawa. Menika estu. Iya tenan. Wih, matur sembah nuwun. Kula tampi dawah sami-sami. Weh ladalah, isih ketok uwong awakku. Ing atase aku ning omah ki diwaneni bojo. Neng kene entuk sembahe nalendra Gung Binathara. Kula tampi dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning Datulaya negara ing Darawati, Kakang Udawa. Koko Prabu, kula nuwun sewu kanapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Ngantos kula mboten saged ngaturaken tata upacara ning kaprajan krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Projeng Darawati. Saestu kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa kuwi ladal jagat dewa bathur jagat pangestu Nggara. Kresna kula wonten pangendika ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh pangrasaning pun Kakang. Embane kaya kejugrugan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging tumrapun Kakang ing Mandura, tata upacara ning kaprajan ing mengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun Kakang. Yai Prabu, aja ngilang-ilangake antaraning Yai Prabu Kresna kelawan Baladewa kuwi tunggal yayah rena. Padha-padha urip bareng rekoso ning Widara Kandhang. Pun Kakang mukti ngawibawa ning negara Mandura, siadi bebodra dhewe wujuding negara ya kuwi Ndarawati. Pun Kakang wis ngasta bawat peperintahan minangka dadi nalendra, siadi ya dadi nalendra. Aja bedak-bedakake. Aja mung perkara derajat pangkat siadi ngaturake tata upacara kaprajan. Sinengguh pun Kakang ki wong liyan kebrayan. Kresna, Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Loro-lorone ngatunggal ing ora bakal iso dipisahake. Mekaten Koko Prabu. Ya.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Projing Ndorowati. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi adi tumraping para kadang sentana miyang Punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndorowati Koko Prabu Kresna wonten maring adhawuh ingkang sepisan praptanipun Kakang tetinju marang kararjaning kulawarga ing Ndorowati. Syukur Yayi. Dene bareng pun Kakang prapta ning Datulya Projing Ndorowati katon kula wangsa ing Ndorowati tansah pinayungan dening yiwananing Hyang Mahanasa pun Kakang melu seneng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap angka 2 sawetara wektu pun Kakang ora tetinju marang Projing Ndorowati. Mbok menawa etungane ana sak warsa pun Kakang ora pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna. Ora nyono babar pisan jebul tinemune undhaking Ndorowati ora kaya setahun kepungkur. Waduh, Yayi Prabu ndadekake bombong penggalipun Kakang. Ing ngatasipun Kakang kuwi dadi Nalendra, Siadi ya dadi Nalendra. Ana ing kene iki dadi bukti. Lamun nadyan pun Kakang mengko bawat negara Mandura, Siadi mbawahake Ndorowati, nanging kepinteraning bab pranata para kawula pun Kakang kalah adoh lawan Yayi Kresna. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wis diaturake ngarep Ndorowati beda kelawan sakwarsa ing kepungkur. Katon para kawula nggonipun Kakang manjing ana ing Karang Pradesan. Para amung tani padha mikul garu lukune. Padha sesendonan sesindenan budal marang sawah lan pategalan nandhake yen to kawula Ndorowati kuwi urip rukun mat sinamatan daya dinayan, ayem tentrem uripe. Bareng pun Kakang ngancik kutha Goro Negara Ndorowati. Wah, Kresna. Kalokaning kutha Goro Ndorowati beda kelawan sakwarsa ing wis kepungkur. Katon luwih becik, lampu-lampu katon padhang. Nang endi to pasangi dilah supaya katon kencar-kencar wekasan katon asri lamun dinuwulu. Waduh Yayi Prabu. Kapinteraning Siadi mengkono mau tularna marang pun Kakang. Aja nganti Mandura kuwi kalah adoh yen ditanding karo Ndorowati. Koko Prabu babakan perkawis kamrajan mangke pinanggih wekdal ingkang mlangkung prayogi kula badhe munjuk atur nasa paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kula nuwun sewu langkung wigatos menawi paduka kepareng ambabarana menenggah wigatosipun tedhak wonten negaring Ndorowati Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya yen pancen kaya mengkono apa lilanana pun Kakang rada mingset nggonipun Kakang abyantur ngersaning sira Yayi. Aja nganti dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Munggo babakan atur iki mengko wau. Kula semanggaken Purbawasana Nasta Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Prabu Ndorowati hiya. Hanjrah ingkang puspita rum. Kasilring samirana mrit sekar kadung ngas kandanya maweh raras renaning driya
Kresna, kula wonten paring dawuh Koko Prabu. Ing sepisan sejatine praptanipun Kakang Namrajing Ndarawati. Dina samengko iki mung kepengin nyara widekake. Ya kuwi nanjake babakan lelakon ingkang wis ndak lakoni. Lelampahan ingkang sampun kelampah kados pundi kersanipun Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang raying Ndarawati. Nggih. Sabtu aring kepungkur wanci Anggara Kasih. Pun Kakang nampa sasmitaning Jawata. Mongko sasmitaning Jawata kuwi mau ana magepokan kelawan kanugrahan. Ketitik dewa paring dawuh yen to dina samengko iki ora suwe meneh bakal ana wahyu ning dewa kanugrahaning para Jawata ingkang bakal tumedhak ana ing Janaloka. Tegese tinampa dening para titahe ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wanter sabaning dewa ingkang dak tampa metu marganing pasumpenan nalika semono, aku didhawuhi supaya anggayuh kanugrahan mau sabab kanugrahan ingkang bakal tumiba ning jagat iki mau papane ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana ki papan pesaraning para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing Astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jernyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna, sasmitaning Jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjihke marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu, lajeng pasumpenan ingkang Paduka lampahi menika kala wau menapa Jawata merdekaken utawi Jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa, kanugrahan menika wujudipun menapa. Wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran Wahyu Purba Sejati. Mula Blakasuta wae sak jeg jumlek urip ana ing alam padhang Baladewa ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujudne kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmita lumantar impen, aku kudu gayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane gandeng Yayi Prabu Kresna kuwi nalendra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan wujuding Wahyu Purba Sejati mau. Wis. Ngono kuwi sing bakal ndak andhakake marang Yayi Prabu Kresna, kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pengendikane Yayi Prabu Kresna. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Sabtu aring kepengker wancinipun Anggara Kasih kula menika ugi nyumpena. Lho kok sik. Nek ngono padha. Aku ya wanci Anggara Kasih. Kula inggih wanci Anggara Kasih. Kok sik, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Kula nuwun sewu, wancinipun Puspa Tajem utawi Kadara Dasih tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Ndarawati misik lawan Yayi Prabu Kresna. Menapa ing dipun dawuhaken Jawata mboten benten kan menapa sampun Paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing Astana Gadamadana. Wondene naminipun Wahyu Purba Sejati Koko Prabu. Ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Koko Prabu Mandura. Angka kalih ing raying Ndarawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake gayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Boja, turune Kanjeng Rama Basudewa. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa? Wahyu aran Purba Sejati kuwi apa? Lan werdine piye? Terus gunane nggo apa? Coba aku tak takon karo kowe. Nuwun sewu Koko Prabu, kula menika nggumun lho. Panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula. Teka panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi. Monggo menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis. Perkara ngelmu ki nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu, yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk cingkranging nalar tuna ing budi.
Aku njaluk warah Yai Kresna. Aku ora bakal isin dimindhakake para kawula, para punggawa, para nayaka negara Ndarawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang ndakwa ana kebo kok nusu gudel. Wis ben. Wis ben ora apa-apa. Sesa-sesa kebone. Mekaten, gudele disusu gelem apa ora? Inggih Koko Prabu. Mula Siadi paringa dawuh. Kuwi werdine apa lan karepe piye? Nuwun sewu. Miturut ingkang rayi lho, menawi ngantos lepat tegesipun kula menika namung menungsa limrah, kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Ya. Miturut petanganipun ingkang rayi Ndarawati purba sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Lho. Wahyune ana papat. Inggih kasinggihan mekaten. Gusik. Nek wahyune ana papat, lah kok sing diparingi sasmita mung Yai Kresna apa dene pun Kakang ing Mandura. Tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Koko Prabu, babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungsa namung sami nerimah kemawon. Namung ing langkung wigatos menawi paduka nyuwun priksa babakan purba sejati menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten. Apa wae? Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka 3 wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh. Kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan cahyaning rat inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi. Wimbaning rat kuwi baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih. Tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing Nusa Jawi tegesipun nurunaken patih wonten ing Nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra mboten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Koko Prabu. Kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dhewe-dhewe. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra, reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat Wahyu Wadat. Kresna kula wonten maring ngadhawuh. Saiki ngene. Gandeng Yayi Prabu lampun Kakang wis antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tumedhake wahyu purba sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yayi Prabu piye? Koko Prabu. Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawahing kanugrahan ingkang winastan purba sejati. Setunggal Koko Prabu, angka kalih kula. Menapa mboten langkung prayogi menawi neter dhateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding wahyu purba sejati sinten mangertos menika dados kabejanipun lara ireng nggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu nanging Wara Sembadra saged pikantuk baboning Nalindra ateges badhe pinardawa kamulyanipun Turas Mandura Koko Prabu Mandura kuwi lha dalah jagat dewa bathur jagat pangestu ngoro wah cocok yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Saiki ngene Yai, tumrapun Kakang sesuk ngenteni apa saiki sing dinteni ya apa. Ayo ndak kanthi netepi darmaning dawuhing dewa ingkang Gusti nampa dening Siadilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen pun Kakang lan Siadi budal marang Astana Gadamadana
nglakoni tarak brata, tapa brata ana ing Astana Gadamadana. Sapa ngerti mbok menawa iki dadi kabejanipun Kakang lan Siadi nggone entuk wahyu purba sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedunungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Siadi merucut entuk wahyu kanalendran nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura Kresna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung Katri Gumulung mangrembak ing wadya Kurda-kura reka kiri-kiri Ronanggono magawiya gelarira wang-wang Koko Prabu sampun ngantos kesesa krana petanganipun nembe tiyang tiga inggih menika kula Koko Prabu lan Wara Sembadra menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kaliyan tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura supados sakmangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana lah kuwi sing angel ning kono kuwi pun Kakang Cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa Siadi ya atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga. Lara ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lah iki mung kari siji sapa? Sapa Kresna? Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu sarujuk lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lho, aja gawe-gawe lho. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalendra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu, wah swara kula malah saya ngedap-edapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye? Sampun, mboten kedunungan wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih. Tiyang gayuh wahyu menika kedah tapa brata. Monggo tapa menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulina ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina menika kula kulinten. Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun nglampahi pati geni. Lho, tegese mboten betorek. Kakang Udawa iki kok werna-werna. Nah, nggih ngaten nggih. Malah cengengesan. Wis, Kresna, kula wonten paring ngadhawuh. Ora san dadak ngejauh dawa. Aku malah kuwatir yen to engko awak dhewe nggone manekung puja semedya ning Astana Gadamadana bubar ora karu-karuan. Merga Kakang Udawa kuwi wis kondang srogol keladuk wani kurang keduga. Mula luwih becik dina samengko mung pun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adhiku wadon supaya budhal ning Astana Gadamadana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadenta tak dawani supaya mbaya kondur marang Projeng Mandura. Luwih prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sak rata nite Kyai Jaladara prapting ana ing Astana Gadamadana Kresna. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewe kramanira. Mintonaken dewe kramanira. Dereng ngantos jumangkah nata kekalih
Nalika semanten Kasaru geger njaba apa to kang dadi darunane? Ora numatan perkara kang Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi wonten satunggiling nalindra gagah pideksa ingkang wantun minggah daturya negari Ndorowati. Miyak kang samya sumewa akarya cingak kang samya mulat mangrombrahing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir mbire dalan meneh dalan. Nuwun sinuwun. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bali lumut tambra kanggeng awita dencengan jagat wasisaning Ubatara wayah bener jagat Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan. Mongko nitik busananipun sajaipun menika nalindra ingkang sugih bondo bandu waladala jagat Dewa Bathara. Mbok menawa ngono Kresna.
Wah, sandangane kabeh dienggo. Mongko sarwa mutiara jamrut hergeni Mas Brilian. Pating kerlop ora karu-karuan. Wah, driji 10 dinggoni ali-ali kabeh. Mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajake ratu seneng pamer. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Nanging gandeng iki suwanana ing Projeng Ndrawati iki dadi dayawing Kyai Prabu Kresna Timbalana. Apa wigatine? Yen pancen wigatine iki engko becik si adikku kudu nglungguhi Bawa Leksana, nanging pun bakal mbebudhek banyu bening kahanan negoring Ndrawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi. Yo, Kresna. Kisanak sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisanak. Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisanak. Kisanak panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Koko Prabu. Nggih. Kok kendel mawon? Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Ndrawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada seru Kresna. Kisanak kepareng kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Kisanak. Koko Prabu, nggih. Mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah, jan entuk daya siji kok kupinge rada bosok. Wah, wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Alah dalah. Menawi paduka dangu kalian kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu, piye? Kok geseh Koko Prabu? Lho, geseh piye? Kula nyuwun priksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah, la iki sing repot nang kene iki. Wah, entuk dayoh iki kok. Wah. Piye iki lihar kerampunge piye? Menawi kula kedah sura-sura anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika nalindra. Ya, kula pasrahaken kaliyan panjenengan ingkang caket kemawon. Ya. Nalindra wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku. Gandeng Kyai Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Barengipun jenengmu sapa, nalindra ngendi? Lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu to kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun mboten mireng kula matur menapa-menapa mboten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba rada maju. Iki, majeng. Iya. Mangke ingkang kiper sinten? Lho. Lah iki ratu bekas dagelan sajae. Wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan nalindra saking Pager Wesi. Lah saiki wis cetha, wis Udawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki. Saking negaring Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae piye? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak.
Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ndarawati, kula sumurup gapura ageng. Gapura ageng ingkang seratanipun mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Ndarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Ndarawati mriki, waduh, kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datulaya wekasan kula boten mirengaken sabdanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Krana elokipun negari Ndarawati ingkang keladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna. Mboten wonten kalih kula Nalindra ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah dalah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata Nalindra titih Sanghyang Bathara Wisnu inggih titih Sanghyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandhung kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa negari kula menika ngantos keberbeken ngumandhangipun Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados Nalindra mbawahi para kawula kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik. Menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge Sri? Ginanipun menapa? Toh kula sampun dados Nalindra. Ingkang kula betahaken do nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula sareng sak mangke sampun milih dhateng kula sampun dados ratu, arda diceng jempalik ya karepmu, arda sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados Nalindra. Arda tresna karo Nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak Nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika Nalindra dipun jajah Nalindra sanes. Mboten dipun jajah. Kula menika Nalindra merdika. Kula menika Nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih tegesipun panjenengan menika tasih ke bawah dhateng Nalindra sanes. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondhong pengareng-areng Gupeni Raja Peni, guru bakal, guru dadi Mas Picis Raja Brana dhateng ratu Gusti kula. Naminipun menika Nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis, saiki gage. Timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan, jejulukipun Prabu Godayitma. Menika Nalindra wengis. Menika Nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dhawuhi dening Sinuwun Prabu Godayit menika persasat sampun abenajeng kaliyan dewaning pepati tumuli kula bidhal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk Sinuwun Prabu ing Ndarawati. Nawala kula kunjukaken monggo kula aturi nyurasa kula piyambak dereng mangertos menapa ta isinipun nawala menika Sinuwun. Kagat risang kapirangu Renanggul kinempit kambit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering
ya setu kang ana sing tias ing Kresna wonten maring adhawuh bareng si Ade nyurasa isining tulis jroning nawala lah kok ndasang pasuryanmu katon rengu ora jenak geligaping paningalmu ora tajem ngene apa Koko Prabu kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalendra menika lho sebabe isining nawala cetha bilih sesembanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayitma Koko Prabu iblis lanat kukar dhewe maning jajaran sukertaning bawana wah menungso ora tatanan kemewat wani nglamar karo adining Baladewa wani nglamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara Ndarawati ndi Godayitma sampeyan campurmu Prabu Baladewa lho ngopo to iki nuwun sewu dereng tepang dereng kenal tidak kenal maka tidak sayang panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodok sering perkara lah kok dadi ngunek-unekke karo aku. Lek mripatmu Ganjeng Goponata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepo karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis surasa ning nawala. Kowe dikongkon ratu Gustimu jenenge Godayitma. Nglamar karo adhiku Bratajaya lara ireng. Kyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayitma. Sumbare negara Ndarawati bakal didadekke bumi angus. Kowe Baliya kandha karo Ratu Gustimu. Baliya kandha karo Ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajangi jembar Trinata Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Kaya lasan dadak nyumbari Prabu Godayitma Ratu Gustiku. Prabu Wirambana Dewa keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa? Iya. Kowe ora tau ngerti karo Baladewa. Durung tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingkang bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Hubungan iki menungso tatanan nantang karo Baladewa. Dile Setiawati ayo tinjungake nyawamu. Loh. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara kula nyuwun priksa. Sing dadi Senopati Ndarawati iki sapa? Setyaki. Prabu Mandura wonten mriki menika dawuhane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa, aku dudu kok Prabaladewa. Lho, aja jangkar, ya men. Nglangkahi purbawasaning Senopati. Lara ati kula tiwas didapuk Senopati ora didhawuhi perang rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo Senopati Ndarawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi Senopati, kula caosaken pangkat kasenopaten kula trimah dados tiyang limrah kemawon boten gadhahi pangkat senopati. Kosik to aja nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndarawati sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-delke. Terus karepmu piye? Saiki aku manut karo kowe. Nyuwun bailah. Palilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu Mandura ora gelem tok penggak,
babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk ngono mboten. Nek mboten pikantuk kula aturaken pangkat Senopati. Ning nek aku entuk kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu waton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun mapunten sing dadi patih ning Ndarawati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndarawati niku Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih, kekuatane dilangkai karo Senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo Senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Lho, saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak Koko Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Lho. Nadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe iki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter mranata para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali ning papanmu, sendika ngestaken dawuh. Kawula tatanen Udawa. Baris. Ora. Tatanen aja nganti kasempyok ing aradan. Merga iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndarawati. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Samba, lawan nimbalan ngadawuh. Budhana kang padha seba, jeneng ingsun kondur ngedaton sinambi manggi lawan bibimu, ya kuwi adikku Wara Sembadra. Bakal ndak kanthi pangastana Gadamadana. Nggih, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purnagati ning Pananggilan. Sanata sukundur ngedaton jeluk saking Damparetna kinawit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampir upacaraning keprabon. Kawijining saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane.
Ayo, endi sing jeneng Prabu Baladewa? Wani nantang karo Prabu Wirambana Dewa. Malah ilang tata kramane, ilang unggah-ungguhe ing atasipun ing Datulaya. Wani mulasara kelawan Prabu Wirambana Dewa. Saha iki? Bakon Harwagu Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki. Wresniwira Singa Mulangjaya. Endi Prabu Baladewa? Ora sadadak ngrasani Kanjeng Prabu Mandura. Ayo Setyaki wae ayana. Lho, wani karo sing tawedeni apamu lena pangindhamu tebak dadapune marganing batimu. Singa lena prapting lalis Prabu Wirambana Dewa. Wonten timbalan wis lakon dadi perang antaraning panjenenganing Sun karo prajurit negara Ndarawati. Nuwun sewu, sampeyan mangsaipun sinten? Ngakune Senopati Ndarawati, arane Raden Setyaki. Nek daratur kula ampun mang bajutke. Ampun mang teruske merga nuwun sewu, Raden Setyaki niku arepa dedeg piadeke ora padha karo sampeyan. Ning digdayane kliwat ukur niku satriya peng-pengan. Kula nek matur niku napa entene mboten ajeng kula gawe-gawe. Kula ngetutke ratu kaya sampeyan niku sepriki niku pun wonten pirang-pirang nalindra, pendak-pendak perang karo Setyaki mesti mati, pendak-pendak perang karo Setyaki mulih dadi aran. Mula sampun ngantos sampeyan niku dadi genepe ratu sing kula dherekke
Sirna muluk mungsuh. Raden Setyaki, Kula dherekke kundur mawon. Yen aku bali napa dukaning Prabu Godayitma? Merga ora iso mboyong Wara Sembadra. Mula tinimbangane aku mati kodhok ana ing negara Tawang Gandungan. Luwung mati ana ing negara Ndarawati ikhlaske nyawaku. Piye, Lung? wis nengke wae kok. Wis ora kena iso dikandhani ya wis arep ngapa meneh wong awak dhewe iki batur pangembating catur. Nek iso ya diomongi dene ora ya wis. Arep diomongi kaya ngapa nek pancen wis nggugu karepe dhewe ya wis ora bakal iso kendho kekarepane. Terus sampeyan ajeng tumindak napa? Setyaki nadyan atos awake. Setyaki nadyan digdaya. Ning aku duwe pusaka kok. Pusakane siung pengapit. Siung pengapit, siung pengapit. Setyaki tak cokot ora nglimpang dadi kandha aja dundang Prabu Wirambana Dewa. Sing atos-atos sinuwun sing prayitna ngati-ati yo. Edian. Putar. Sambato. Saiki kowe arep ngalem nggo napa? Kowe arep ngalem nggo napa? Pendak-pendak kowe tuk mungsuh, kowe mbombong mungsuh ngendhak ruang. Ora tau kowe mbombong karo ratu Gustimu dhewe. Saiki sawangen ngaku sencaki ampuh. Ngaku awake atos ning tak cokot gletak kuwi tekaning pati kuwi deloken kuwi. Iso. Ngono kok jongkong-jongkongke ora. Nyatane saiki ndi? Ayo. Kowe ngandhake Setyaki ora kisa tekaning pati. Kena lara luputing pati. Saiki deloken gage kuwi sawangen tak cokot pisan nggon kuping sencaki gletak tekaning pati. Kuwi sawangen kuwi. Wah ya. Ono ratu wong tuwa lho, kula niku wong tuwa. Arep kula niku batur karo sampeyan niku tuwa kula. Mula ora sok nyekeli nggon sirah. Lung. Reneo. Ngapa? Setyaki mati. Setyaki mati iki lakone apa? Lho nyatane tekaning pati kok. Kuwi ora mati ning ngaso. Kok iso? Ngaso. Nata ambegan, nata pikir, nata tenaga. Ratu Gusti iki bakal tak kapane. Terus kowe bakal tak kapake kuwi karo Setyaki wis ditung. Mula wong tanah Jawa iki nek ngaso ora ketara kaya ngono kuwi. Wis ta? Percaya karo aku? Apa iya? Domongi kok maido senengane. Lho, dalem tak cokot mati. Alah Setyaki kok ming sak cokotan. Niku ora mati ning nusun pikir. Nyatane tak cokot mati. Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Karo Ratu Gustine nantang totoan. Lho wani ora? Lho wani wae. Manut. Nderek. Nek mati, manut. Pecah sirahmu. Nderek. Nek urip, manut. Tak gajul. Lho. Gajul ya gajul. Dadi. Pokoke waton kendel wae. Setyaki kok yahene mati ki lakone apa? Nyatane ngletak. Ora usah cerewet kowe arep melu apa piye? Melu apa? Melu totoan. Lho, malah nantang aku. Nek mati, manut. Nek mati tak plotot wetengmu. Oke, dadi nek urip manut. Tak betot. Iya. Dadi wis ming karo tumbuk bejane mbilung. Nek Setyaki mati pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Setyaki urip
Nggajul juragan betot kang togok. Ya mengkari wong ki neter ketrimane ngurip. Oh alah Den, Ndara Setyaki satriya pengpengan kok ming sak cokotan. Nek cara aku isin Senopati Ndarawati singa singaning negara Ndarawati kok ming mati sak cokotane nek cara aku wirang. Ngopo Lung? Ngapa-ngapa piye? Nembus patang nomeran. Patang nomeran dengkul mlocok ngopo Lung? Noleh ya. Oh lho. Ngopo Gop? Mang noleh. Loh, Setyaki iso urip ana Dewa welas. Ora minggat kene marganing patimu. Singolina Brapting Lalis. Mas, ngopo? Ngelunasi. Lho. Gajul tenan utange. Kene Gok. Aja. Aku mung ngapus-apus. Wong tuwa kok cangkeme mencla-mencle. Kene. Aja Lung, kene to sak betotan. Ming macluk ngono tok wis. Lara apa? Kene to. Kowe lho kok nang kene. Sisan baik. Setyaki nggugu karepe dhewe isih ana Dewa welas. Oh babamu. Ayo ketapno para wadya balamu. Aja mung ijen ketanggungan. Yen ijen kowe bakal tekaning pati. Wah, kene marganing patimu. Bangga tayoni Prabu Wirambana Dewa. Baladewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Setyaki wonten nimbalan. Kowe mau matur karo panjenenganipun Kakang. Yen to munduring Wirambana Dewa tak pasrahke marang Siadi. Siadi wis sago. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing kang kita kerai banteng karo macan. Ning jebul tinimune wis dadi peperangan antaraning Siadi karo Wirambana Dewa. Kasinggihan mekaten. Kok mundur? Koko Prabu. Sampun ngantos paring duka dhateng Rai. Sebabe nyuwun pangapunten. Sareng kula aben ajeng kalih Prabu Wirambana Dewa. Piyambakipun gunakaken daya kasantikan. Lho, daya kasantikan guna kaprawiran piye? Nyokot jangganipun ingkang raipun Setyaki. Badan kula kraos panas sepisan kaping kalih. Kula mboten ngraosaken nanging ganep kaping 3. Kados ndrodhok awakipun ingkang rayipun Setyaki. Satemah kula dipun getakke ndang kapracun ndang kontal kaprabal. Dasaripun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Prabu Wirambana Dewa sanes ingkang Rai Setyaki. Sing diarep-arep Wirambana Dewa sapa? Paduka Kanjeng Prabu ing sampun wantun daksya kalih Wirambana Dewa. Manguwuh-uwuh wonten ing paperangan pundi Baladewa, ndi Baladewa ngaten aturipun Wirambana Dewa. Iblis lanat. Panes main jajaran sukertaning bawana nantang karo Nata Mandura Prabu Baladewa jelek.